mati mati keneng apa mati den kane ngaya ing jaja tembusing kikir sukmanya ilang patan kariku mlinting wah alah parat ngaglangger gancang setyaki tanpa tata krama ngarepane Kartomarma keparat kowe cantrike Begawan Abidin Nawas yo dasar para nyata ayu Kartomarma aku santri Kyai Abidin Nawas ora nrimake Sata kura tekan kene-kene apa apamu Pergo Begawan Durna wis wani ngina nyenyamah asmane Kyai Abidin Nawas ya kae guruku sing tak sembah kae guruku sing tak tresnani njur karepmu arep kepiye kura tekan kene ayo kukutana barisanmu bubara barisanmu lundung ana genderamu selehno kabeh gamanmu keparat ora kena tak gawe becik Begawan Abidin Nawas kudu wurung nggone dadi pendhita nyebar piwulang agama ning negara Ngastina kene. Aja ngawur-ngawur ngawurke kebawat keperintah negara Ngamarta. Nek ngono kowe ora nrimake, aku ora nrimake. Yen panjenengan kowe arep ngasorke derajate kyaiku, kudu iso nglangkai kuwandane Setyaki. Babu wowo. Lena pangendamu tak tebak dadamu. Kene marganing matimu, Singalena arep teng lalis Kartomarma.
Cocok tumbrak jebol dadau. Jendro marang. Ora modar-modar kowe. Ayo. Apa apamu? Iki santri iki Kyai Bedil Nawas. Kurawa tekan kene iki gawe butek banyu bening kahanan pondok pesantren Nur Sejati Anoman sing ora nrimake. Sugih kendel bondowani kowe mungsuh Satama. Ayo. Tak antem dadamu ora pecah aja takon dosa. Ora ge tibakno. Candak siramu lambu tak. Ayo bocah-bocah kalah mundur.
koclok sing maju kowe ya keclok. Wus. Karo wong tuwa ngono nek kowe keclok. Wong ya keclok tenan ngopo? Kowe tau nek keclok ora trimo. Aku sing tau nek kowe koclok trimo-trimo wae meneng-meneng wae. Kurawa genah-genah udu bocah cilik meneh. Kurawa kuwi wis genah-genah wong gerang. Dielekke pisan kok ora kena, dielekke pindho ora kena, ping 3 ora kena, dadak nganggo srana kasar ngene iki sesuk negah aku. Jur karepmu arepe, ayo. Saiki tak totoi nyawaku sisan. Mbelani kiaiku, mbelani guruku, mbelani Abah Abdul Nawas. Saiki kula nek ora nekuk penjalen aja takon dosa. Sembur mlonyoh kabeh. Wah, adalah. Nganti kaya wani-wani mungsuh pakde mulih, ayo. Ayo. Dadi wong kok njiring gete wedi mati. Sapa sing njiring gete wedi mati? Kowe. Buktine apa? Jarene lho. Nek pancen aku nyoto njiring gete wedi mati, ayo saiki nyo antemen sirahku nyo. Nyo antemen sirahku. Urung marem nyo nggon dodo nyo. Wedi marep mburi nyo. Wela. Ayo. Kowe jare ngomong nek aku jaremu jiring gete wedi mati. Ayo Pakdi. Tandingono ponakanmu, tandingono perunanmu ayo antemen sirahku. Ngasih kuwi iso gawe tatu Sri Antasena tak nehi duit solar. Ayo. Nggondodo antemen yo. Tokno pusakamu sing paling ampuh, tokno kadigdayanmu sing paling ampuh ayo nyo. Mburi nyo, nggon cengel. Nyo nggon bokong gah mambu. Ayo dadi satra kuwi sing ngono kuwi. Yo. Padhake aku ora iso ngembari kekendelanmu. Ayo arep apa? Nyo. Ora sing wani ngene iki sing suwe. Ha iya nyo yo. Sing suwe nek pancen wani. Iya ngene iki. Iya nyo. Oh isih. Dodo ya dodo, mburi ya mburi. Walah dalah. Ayo antemen kosek. Ayo arep ngopo kowe? Kowe labres modiar tenan iki. Ayo. Saiki nek pancen kowe nyata satriya sing jare Dursasana ki werkudarane Kurawa. Dursasana ki jare werkudarane Ngastina. Ayo ndi buktine? Mungsuh bayi wingi sore kaya aku kuwi ora enek buktine. Nek pancen kowe iki wong ampuh, tokno kampanmu. Ketokno nek kowe iki wong digdaya ning ngarepe Antasena. Mbok iya kene. Padha kira aku ora wedi kene siramu kene. Jandon iki wae. Ora usah dadakku gamelan-gamelan barang men doleren. Ayo sak karepmu ngono. Walah dalah. Wis ditoto, wis cepet. Ora omongan, rak. Wah, mati kaya. Lho. Menteleng wae wong isih urip e. Walah keparat ayo. Ngantem aku ping 3, engko tak antem ping 3. Mbok iya kene siramu. Padhake wong tuwa kon wedi karo bayi ora sudi. Wis ngantem urungmu bajigur ngece tenane. Kene pisane kene. Iki tak antem ku tangan loro kiwa teng nak bendhes sirahmu ayo. Ngasih ora pecah sirahmu aja diceluk tur sesek. Dian ampuh tenan. Tak antem kok meletik sirah ayo. Cah pinter ya padake. Ngene gentenan kowe. Gentenan aku to iki, gentenan mau jare jandon kowe ngantem aku ping 3, aku ngantem kowe ping 3. Yo. Aduh, bocah tenan iki. Aduh, mbokmu lau-lau sik mbokmu. Sitoto tenan wis. Aku tak omong, piye? Iki sirahku wingi tak nggo mbeleh sapi ming tak keplak sirahe, si sapi 8 mudar dadi 9. Cangkeme iki lho. Ora kena ngono kuwi ngedeg-degi, aku ming ngomong, "Wes ora aku ora." Iki jenengane ora wis tenan wis. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi donga barang.
Wong nek arep ngopo-ngopo kudu lantaran donga. Ae ora iso cangkeman ora kowe kira. Selak modar, selak modar, selak modar. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Ya. Adalah. Rada puyeng iki, rada puyeng. Toto tenan ah. Aku ora bakal lara to antem, ora bakal lara to an. Wong lagi omongan diantem kuwi ora. Trembelane kowe tenan. Alah ya rasa kesuwen. Ayo padha kira aku wedi karo kowe. Lho ndi wong ya? Padha kira aku wedi karo kowe. Lah dalah wis buyeng aku, buyeng. Aduh, monggo ijik pisan meneh iki ya. Adalah nyoyan temen sing serupen mutiar sisane. Nek panjalukmu kaya ngono ya wis, tinjungke akhirat nyawamu wis. Anakku isih cilik-cilik je. Anakku isih cilik-cilik, bojoku isih cilik-cilik, bojoku isih enom. Rasaku kian cangkem cepet. Aduh, mudar tenan iki ya. Wis mbangane ngregeti kelir. Nengane kok ora Kurawa nek ora di ngono kok ngeyel doan. Iki ngapa iki? Urung apa-apa kok wis modar. Kene lho ket mau agintek separo botol iki kaya ngene. Dur. Mati apa urip? Lah Kakang Durna niki atus pundi. Ketiwasan terus pundi Depate? Nika lho. Kurawa bubar mawut barisane mboten kantenan. Merga kalah perang mungsuh prajurite Abedil Nawas niki kedah pripun? Oh, lole. Neko penjalin Depate, neko penjalin. Wadyabala sak negara Ngastina dikepyake. Matur anak Prabu Duryudana. Monggo Kakang. Oh, yeah.
kandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang angat saping tawang susah angin ngenting gone. Susu angin ngending gone. Kula nuwun nyadhong dawuh pangandika Kyai. Kula nyadhong dawuh pangandika Kyai Abdil Nawas. Kula nyadhong dawuh pangandika nyadhong dawuh paduka Kyai Abdil Nawas. Pak Kyai aku nyadhong dawuhmu Pak Kyai. Duh saka ngendi iki? Kula. Antasena saka ngendi? Setyaki saka ngendi? Setyaki saka ngendi Setyaki? Ora tak takon iki do saka ngendi? Tak takon do saka ngendi aja do meneng wae. Aku aja ana sing wangsulan. Mau jare nakoni kok saiki ora entuk wangsulan. Sapa gerengan kuwi? Kene maju rene. Ngenteni aku omongan ning kene. Santri lagi le mlebu urung ana 3 dina kok wis do kemlinthi. Ngiyas karo Kyai Abdil Nawas. Anoman wonten dawuh. Tasena ana dawuhmu apa Pak Kyai? Setyaki. Wonten dawuh Kyai. Jane dundi kuping ora ta kowe iki? Dundi kuping ora? Kowe tak takoni dundi kuping ora? Nuwun sewu, nuwun sewu. Nuwun sewu. Nyuwun sewu kula nyuwun pangapunten sampun damel duka paduka. Mbok kira aku ora nesu ngene iki. Mau ora wis tak kandhani, sapa sing ngewangi Setyaki tak nehi paukuman. Tak nehi ganjaran. Ben wis sregep nggone nyantri karo kene. Ning kene iki nggone wong tata krama. Aja to padhake kene iki pasar. Aja to padhake kene iki ring tinju, aja to padhake kene iki nggone wong gelut. Iya. Ora menginggah iki. Kowe iki dadi santri ning kene urung ana 3 dina. Lah kok kowe wis do wani kemlinthi ngundurke Kurawa tanpa ana mandat saka Kyai Abdil Nawas. Antasena ora mung krembak-krembik wae. Wangsulan kowe. Ora tak takon. Kowe mau ngundurke Kurawa mau sapa sing ngakon? Sing ngakon ngundurke Kurawa mau sapa? Aku ming mesake. Mesake karo sapa? Mak cilik Setyaki. Ora tak takon Setyaki iki satriya pengpengan. Setyaki mono satriya pengpengan, mbok dikrubut 100 aja kok 100, 1000 Setyaki menang. Ijen musuh wong 1000. Lah kok kowe iki lho. Setyaki wis genah, ngopo Setyaki ora tak sengeni, ngopo Setyaki ora tak dukani? Mergo Setyaki wis nerak pacak nerajang perbatang. Wis wani ngundurke Kurawa tanpa ana dawuh saka aku. Mula Setyaki dina iki tak nehi paukuman, tak nehi ganjaran. Waduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Kyai. Wis ora usah dadak njaluk ngapura karo aku. Kono ning masjid. Ning masjid. Kowe tak nehi paukuman, kowe tak nehi ganjaran 40 dina 40 bengi aja metu saka masjid. Resik ana masjid nganti resik sak resik-resike. Ora mung gangge kowe. Ayo cepet. Budal. Nyuwun pangapunten rasa nyembah. Kono cepet. Guru-guru kowe. Rasah nyalake Antasena rasah nyalake. Iki salahmu, du salah Setyaki. Nggih, anu iya. Wis saiki meng aku arep ngospek wong loro iki. Bakune kowe do gelem tak kandhani apa ora? Kula purun
Sedaya dawuh paduka badhe kula istakaken dawuhipun. Aku manut Pak Kyai kepiye wae aku kon ngopo wae. Nadyan ijole nyawaku aku saguh nampa paukumane Pak Kyai wis. Saiki ora usah piye-piye, aja do piye-piye, aku muring-muring ngono kuwi. Ora kok mergo aku sengit karo kowe-kowe iki ora. Ning men supayane nggonmu meguru, nggonmu ngangsu kawruh golek ngilmu ning aku kuwi iso pok nggo selawase urip, ngono lho. Aku nguring-nguring kowe iki ora kok aku sengit, ning aku ki tresna. Justru aku nguring-nguring kowe iki tegese aku peduli karo kowe. Aku nggatekke karo kowe nek kowe tumindak sageleme dhewe. Kejaba nek aku wis ora maelu karo kowe nek kejaba nek aku wis ora berduli karo kowe, kowe arep sak obah polahmu ambek kowe arep mateni wong. Ambek kowe arep mangan wedokan 100 ora apa-apa. Mergo aku wis ora maelu karo kowe. Ning ngene iki aja mbok nggo rasa njur kowe sengit karo aku, kowe arep sengit karo aku ora apa-apa. Kowe arep metu saka pondokku saiki ora apa-apa, metu-metu wae. Ning aku ngandani ngene iki mergo aku tresna karo kowe, aku ndek anak kaya ngene, kowe iki anake wong ngerti ra? Kowe iki dititipke ning aku karo wong tuamu, kowe dong apa ora? Kowe dudu tumindak kaya ngono meneh ditenono aku ra sudi ngaku kowe santri. Nyuwun pangapunten, kula ngakeni. Kula sampun ndodeng kalepatan kula. Lan kula mboten badhe ngambali melih. Ya Pak Kyai aku njuk ngapura. Aku ngaku iki kleruku. Mau aku ngopo dadak trunyakan barang. Ngundur kowe Kurawa. Wis. Nek wis ngono kabeh ya wis nututi Setyaki ditutke. 40 dina 40 bengi aja metu saka masjid. Resik ana masjid mbuh kabeh sak enek-enek sing ana masjid resik ana nganti sak resik-resike. Dong to? Iya, aku manut dawuh Pak Kyai. Kula namung sendika dawuh paduka wis budal saiki. Nyuwun pamit madal masilan. Ngati-ati aja kok bocah cilik aja baleni nek ogah aku kaya ngono. Wonten dawuh pangandika paduka Kyai. Sampeyan aja cilik ati. Mergo aku mau ngendika kaya ngono. Iya. Pancen bocah-bocah kae urung iso mikir sing wening. Ya maklum lah. Karang watak satriya ana peperangan mesti ditekani. Ana regejekan karepe kepengin ngrampungi. Bener niate kae apik, niate kae becik kepengin jaga kahanan pondok pesantren Nur Sejati kene ning nuwun sewu. Carane sing kurang bener. Inggih Kyai, bener. Kamangka wong nek arep ngrampungi perkara mono bisa didandani, bisa diomongke kanthi bener becik, diomongke sing alus-alus. Nek kaya ngono carane kae mau aku ra sudi duwe santri sing kaya ngono. Inggih. Inggih, Kyai kula nyuwunaken pangapunten dumateng sedaya rencang-rencang kula. Wis ora apa-apa. Ayo. Saiki kancan ana aku zikir, wiritan ana ing pondok kene wae. Wis. Ora usah dadak ning kono-kono, ayo. Kancan ana aku malah dihening sawetara aku tak ndonga ana ngersaning Gusti njalukke pangapura dosaku. Lan dosane kulawargaku ya dosane kabeh para santri-santriku sing mapan ana ing pawiyatan pondok pesantren Nur Sejati kene.
Iyi, sendika ngestaken dawuh Kyai wis. Ayo diwiwiti. Tasbihmu tokno. Ayo lekasi wiritan Raden Janaka. Allahumma sholli ala sayyidina